Astina Maha Prabu Duryudana Sun Pitana Ananging negari pundita kang kaeka adi dasa kurwa iku marang sawiji adini widasa 10 Kurawa kawitan sanadyan kathah titeng Jawata ingkang kaungkang kosos nunggu ing pertiwi kinapiting samudra kathah ingkang samiwanggana raras
Nanging saya datang ka negari ingkang ginipit ing mangkilah menika to warnane. Ingkang awasta nagari ing Astina ya negari ing Gajahwaya. Ya Gajahwaya ya Gajahwaya ya Liman Benawi. Mila awasta nagari Astina pranyata papaning kono deinguni kang ya siji Prabu Astimurti. Gajahwaya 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 Liman Benawi. Sadèrèng dimati praja iki papan ning kono gunane jelas kadaton ning Dwi Panggo. Kinarya kangge pambukan ing kandha tuangu padya nagari satus datanan untuk kekalih, datanan untuk sedasa. Nagara kang panjang kunjung pasir ukir Lojinawi Gemah Haripah Karto Toto Turaharja. Jarayokan mangkono panjang dawa pocapani kunjung lur kawibawani pasir samudra ukir gunung. Tuh negara ing kurang pagunungan ngiringaken Benawi nengenaken pasawahan ngayunaken bandaran ingkang agung. Allah tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku. Gemah kateng para jalma ngamonca ingkang samya lebeti mraja. Katingal jejel apepet aben cukup tepung taritis papan biar katingal rupa inggih awit saking rajaning negari. Ripah tandha kuning para dagang layar ingkang sampun mintir siang pantaring ratri. Ndali diritan wonten kendhati labetatan wonten sang saya linggalan. Karto tondo kawula padusunan samya hayem tentremati nemengko pangolengtan nen pitik wentan wonten cinancangan ning wanci. Siang aglareng pangunan surup surya mulih nyang kandange asoang-soang. Datan wonten carane kandhang nganggo palang kinancing labetan wonten Durjana Jeti. Raharja ping paramuka para mantri bupati samya kuntap kautamane. Dibiar utama tansah njulungi dening praja menyang luhuring nata. Dasar nagari Ngastina gedhe obore. Padang jagate dhuwur kuku syada lawan kuncarane tur kasusreng manca praja. Datan mitungaken negari kanan kiri kang samya sumuyut nadyan tanah sabarang katang kang samya sumawita datan krana bandha yuda mung kayung mintuyaning kautaman. Pendantor mangsa samya pasok bulu budi kang wujude glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi. Ngaturaken putri tandha lintu ningsih katresnan. Wonang dinucapno jujul ing sang nata kang renggani praja, ajejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Jaka Pitana, ya Prabu Jaya Pitana Sringindari Sita Drestarastra Siwi Prabu Kurupati, ya Sang Nata Prabu Kurawendra. Nyeluk-juluk Prabu Duryudana pranyata nata rasa ing pamuja Jaka Pitana nalika maksih Jaka sampun mengku negari. Jaya Pitana ratu daden musikaning para prajurit Gendari Suta Sang Prabu yuganing Dewi Gendari. Drestarastra Siwi Sanata Atma Jenderpati Dasarata Kurupati Benjang Barata Yudu dadi wandhikaning para prajurit. Kurawendra ngratoni kadang satus ingkang kasasaban lan nudya sajekuye Dewi Duri Silawati ingkang sampun daplawan kang ari Sang Adipati Jayadrata. Nalindra Ngastina Mahamektan Wita Dharma Hita Sara Hita Sama Hita Lire Karmla kapandhitan remlah pangadilan sing semlah kaprajuritan maras diring tata krami Ratu guna hing aguna tengendak gunaning jalmi luhur datang ngungkul-ungkul yandhap datang kasor hing sami
kaning samata paring sandang kawutan aweh pangan wong kalwen atulung wong kalunyon malyake wong sakit pinaris kaning prihatin sarta ngasta sama bidodana denda lampahing pangadilan indakake dana siasat diridatan ambau kapine lamun musnurus kapidana datana wiwigi ringo-ringo sanadyanto santana miyang warga pinatrapan ing pamisisa nalindra berbudi bawa laksana berbudi yang ganjaring lowi sudha bawa laksana apa ingkang kadhawake datang kenging muncul teplampahan lamun to binunggu ngluring to panyuwaring jajahan kaya syarat tridatan wonten pedhoti pinunggil kang amur wing kawis niget nuju hari sumani sang nata Prabu Duryudana miyos ngokaning stinggil binatura tunggaling dampar denda pinalipiting kancana pinakena werna kagelaran babut permadani sinebaran sari-sari dinanda wida risa jebat kasturi kayap sang ya para parekan kang amping upacara kaprabon bebek mas nendok mas banyak dalang sawunggaling hardawaliko kacumas dipanggo kang sarwa rukmi katingal sanata tinebutan laring manyura saking kanan tanah pikiring kungas ngambar gandaning sang nata nganti prapteng panguraan jawi sirna kamanungsani yen dilandur yayah Bathara Prabancana ngejlantah kaya para widodari Prap sidhem permanem Tanono panek walang solisi kugodongan tatano bahsan mirono telemampah mulamat-lamat kabeh rasa swaraning pradon gumangranging binarung paling waranggone ingkang manganyut-anyut kasambet ojeng kukilo kamenca ing waringin kelawan abdirik ya gemlak pandhi gending emasan samya nambut karyane dhewe-dhewe pating celeng karang pating celeng nimbal ganti mandya raga ora dadi saru nanging malah dadi asri sening pasewakan nalika samuna sapeta kang pareng jinaket lenggah lawan sang nata nenggih menika ta warnane bujangganing praja pandhita ingkang saking saka lima paparabdah Hyang Druna ya dah Hyang Kumbayana ya Baradwaja putra ya Sang Wipra ya Sang Waradwijaya ya Sang Muniwara pandhita ledha merdawa ing basa milegatan kalanggung jenak lawan sang nata pinangka ketimbanganing sang nata Prabu Duryudana iya ki sang pandhita Durna dadi paran para wonten ing nagari Ngastina lajeng sinambet ketingal arep-arep pindha sarta minggah krama menika ta warangkaning praja kaperna ingkang pamanan nyata ya wonten ing Kulasa Jenar kekasih Kironopatih Harya Sengguni ya Patih Harya Sumanja Santri Gantal Patih Radyan Swala Putra ing mangke datang kanthi sinambet wingking katingal piswanipun ingkang Ari Sang Kartomarma kasambet mlaring para kadang kang sowanang dadi Dijan Radyan Durasasana katingal abya rebusan Candra Pindha Sarpa selagi medheng payung agung medhar yen Candra Pindha Himo himantaka hangkang ngemuli negari Ngastina Sadya kang semangat ambung cumadang marang pangandikaning Sang Nata Prabu Duryudana lebeting pagedhonganing mangke Sang Nata Prabu Purpati amung menggalih kelampahanipun ingkang lari Sang Werkudara ingkang sampun sawetawis angkat ngawangsul saking samudra Minangkabau mangkono wijining pangandika ingkang dereng kawya simadi
yang panuwati lan nata Duryudana rem surem sorote kan ibang arko kaeksi bocah ing toko murup yen jamu kati sungsas miteng ing sal wiring lampahing dumati
duka sukaning driya yakti kegadangan pangat sah ing diri ing iwang widi Om Kang sarwa dumati Didem ing panangkilan semune kawuryan wikatining karasa katareng nata Duryudana Prabu kang miyos pinanggil beda lan saban-saban kanthi perbawa kegas ketering bias kang sami ono nyabawa Iwang Suksmono adiluwih payung ana panjenengan ingsun nun
Dering sawetawis dang musyawarah jengandika bapa penemban ing saka lima bapa. Putra jengandika kula ngaturaken pasegahan panakrami. Malan tuantu kunjuk wonten ngarsanipun bapa penemban Begawan Durna ingkang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih Kangjeng Sinuwun. Nuwun dhateng kadhaat kantedha kalingga murtosi panangkaraminipun Paduka Kangjeng Anak Prabu. Lulus rarja biswanipun bapa kalih sing pangrencana manggih ing kayiwanan boten langkung. Namung puja pangastawanipun bapa saka lima mugi kunjuk wonten ing sanaping Paduka Kangjeng Sinuwun kawula nuwun. Nggih, bapa penemban Begawan Durna. Kula tampi ing tangan kekalih. Kula pundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestu saking jengandika bapa penemban Begawan Durna. Mboten langkung mugi dipun prayogikaken anggen jengandika lenggan bapa. Kawula nuwun inggih Anak Prabu kados mboten kirang prayogi anggen kula marak wonten rasa Paduka Kangjeng Sinuwun kawula nuwun. Paman Harya Sengkuni. Kawula non nyuwun wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun amiji dhateng piswaningpun bapa ing kepatosan. Marmo paklira paman, manira piji marak mangayen jiwa katentu nampa ganjaran saka manira. Apa warnaning ganjaran sabuk cindhe kang dawa peti keris kang abir pamurid dudut nglembarah kuncane. Gedene pakenira paman manira kanthi pesta raja malang nglinggut bawa. Manira pamage adoh lintang luku sinawat balang kayu jupak cepeti tangeh kenane. Menawa pakenira paman nyadhang ganjaran saka manira paman Harya. Kawula nuwun inggih. Punapati ngaturaken sadrahing angin-angin sagulubiding kulang kali. Sarema sinigar pinara sasra dilema boten supena lenggal tandare bene musik. Menawi kawastanan Punapati nyanyadhang ganjaran saking Jeng Padukendra. Inggih awit saking menapa kathahing ganjaran ingkang sampun kula tampi kados nampi ilining tirta ingkang mijil saking Narmada bebasan tebih dhateng ngatuwuk celak malah mboten kuwawi nampi. Saking kathahing nugroho ingkang kula tampi saged lumeber para mantri bupati kaliwan wedana penewu ingkang tuhu dados jejet wengkuning nagari Ngastina. Kawula nuwun. Paman Harya Sengkuni. Sapa baya pintren jinjung ngluhurake asmaning manira muhung pakenira paman. Katitik marang aturing pakenira paman ingkang mangkono. Kajaba sangga iku iswaning pakenira paman manira pirsani kaya beneh lawan adat. Miturut lekering wadana jahiting neta kaya pakenira pakadar piatur ana ing ngarsaning manira. Mara dinagi matur kang pertitis paman manira midhangetake ingkang tetela. Kawula nuwun inggih. Punapati ngaturaken dhewe nalika kula wonten Jawi kempal dhateng putra kula Kurawa. Dereng sawetawis dangu katungka utusanipun Kangjeng Sinuwun. Utusan Nyai Menggung Secanama nginggalaken dhateng piswaning Punapati. Kagiyating manah pindha tinibur ing mong tuna sinambiring gelap lepat. Upami sumrep bebaring caleret panuwuning dawaing gelap. Pindha panjang putra panjang ali demawing sila Sumayana dahat mupyura sing manah hamba.
Nanging sareng punapatih marak ngrasa padika Kangjeng Sinuwun. Raos sing manah hamba asrep yayah siniram tirta wayuwanci enjang. Datan pisan anggadhahi raos marah sabab saking menapa. Karana punapatih ngurmaosi andhap panggenan kula terus awatawis anggen kula siwiteng merpati. Mbok menawi hamba nandhang desa alit sakit ageng dumugining wejah. Sinten ingkang rayogi murba masesa muhung paduka Kangjeng Sinuwun. Tembung tadah wadana kakurupna wonten ing abahan kapandika warastra ingkang lungit. Sampun to ingkang siang nadyanto atri punapati namung ngunjukaken ing tangan kekalih bebasan sarah mungging laut. Ulam mungging rampadan sumangga engken badha murba dhateng punapati. Paman Harya Sengguni kejeron penampa munduran kuanandang desa paknira ngaturake pati urip ana binicara sak galak-galakan ning Sardula ora kuwawa mangsa marang gogore dhewe apa maneh tumraping manira menyang paknira paman kaya isih akeh hambek palimarman ing karaton sabab sapa ingkang kawogan mbapati rungkut ngoboring peteng ngejum gumbul ruwet mung kajaba paknira paman Harya Sengguni saklangkung bingah tiasing punapatih dene hamba kinacek sasamining adasih namung anggen kula marang ngrasa paduka Kanjeng Sinaranata kapareng kula cumadhong dawuh menggah menapa to wigato sing pahaman ing dinten samangkin Mara paman Harya Paradika porong alas manira kabari wigati ning pasewakan Remeng semu soroting Hyang Pratangga Pati Himawan Sitonawangi Hangga ning hatoko nam Pak Umire mawat sreping salira Paman Harya Suman marmane paman pati haduh manirawi cedhak kowe ingsun raketake wigatining pasewakan amunggon ingsun menggalih nawala kang wis ingsun tampa wondene nawala iki saka para putra-putra Pandhawa ingkang uwinakilan dening Antarja kelawan Gatotkaca surasaning nawala Antarja nyuwun kanthi banget
kelawan panjenengan ingsun supaya jeneng ingsun gelem lan bisa balekake marang Adimas Bratasena ingkang diuk nalika nguni Adimas Bratasena prapta nagara Ngastina meguru kelawan bapa Dahyang Druna. Wiwit Adimas piniji ngupaya tirta pawitradi ing seprene durung bali menyang Praja Ngamarta apa maneh menyang kasatyan munggul pamenang. Ing mangka nalika nguni bapa Durna paring dawuh menawa Dimas Bratasena kagawan hanjegur menyang telenging samudra Minangkabau. Paman Harya malanti-wanti penyuning para putra-putra Pandhawa yen nganti Dimas Bratasena ora tumuli dibalekake menyang Praja Ngamarta utawa menyang munggul pawenang, para putra bakal gugat marang jeneng ingsun. Ngastina bakal digawe basmi kerta kelawan para putra-putra Pandhawa. Malah dina iki paman, para putra-putra Pandhawa wis padha masanggerah ana ing Randu Kumbala ingkang saperlu ngenteni wawangsulan saka jeneng ingsun bisa mbalekake lanurane. Paman Harya. Yen ngati kateman Dimas Bratasena ora tumuli bali. Ana pengamuk ing para putra Pandhawa ngrabosa Praja Ngastina. Terus kepriye kedadiane Paman Harya Sungguni? Aduh anggir, nyawa Gusti kula anggir. Sampun kula tampi dawuh pangandikanipun Kangjeng Sinuwun samendang boten karempit. Dinten mangke Sang Paduka Indra menggalihaken nawala saking para putra-putra Pandhawa ingkang dipun tapak asmanipun Antareja dalah Gatotkaca. Ingkang suraosipun para putra-putra Pandhawa samya nyuwun wangsulipun Raden Werkudara ingkang nguni kadhita Kakang Penembaning Saka Lima piniji ngupadi tirta pawitradi lumampah hanjegur dhateng telenging samudra Minangkabau. Sinuwun tumraping punapati boten perlu menggalih kanthi awrat. Sabab kisahipun Raden Werkudara menika wonten ingkang ngandhita inggih menika Kakang Penembaning Saka Lima. Ing mangka menika wonten gugating para putra Pandhawa, mugi bab menika kapasrahnake wala dhateng Kakang Penembaning Saka Lima. Menggah kados pundi atur wawasanipun Kakang Penemban dhateng Paduka Kanjeng Sri Paduka Indra. Mengkono paman, kawula nuwun inggih. Prayogakna dihin paman manira bakawan pangandika kelawan bapa ing Saka Lima. Kawula nuwun inggih ngestakaken dawuh. Bapa Durna, kawula nuwun wonten dawuh. Miji dhateng pun bapa ing Saka Lima. Bapa Penemban sampun midhanget piyambak wan pangandika kula wan paman Pati Harya Sungguni. Ingkang kula manah namung kajawi atur penyuwunipun para putra-putra Pandhawa ingkang sakmangke sampun mesanggrah pun Randu Kumbala. Piyambakipun badhe nyuwun wangsulipun Dimas Bratasena. Bapa kados pundi lampan menika. Awit ngantos para putra boten ninggal ndherekaken wangsulipun Dimas Werkudara ngestina badhe binasmi kerta kalawan para putra Pandhawa. Kentas kimbal manyar-manyar. Bila kutuk manyar-manyar. Duk yang jumbel wana dati alas dati wana anjir bepek awal perikandel bundut kisah dengan melipat yang penyuplak dati mala. Kaulah nuwun nggih anak Prabu Duryudana. Pun bapa mboten mawi dadak mawi dada ngaling-aling. Bares kures bloko suda blak rutang terus terang. Kisahipun pun Bratasena pun bapa ingkang ngesahaken.
Nyemplungipun Werkudara pun bapa ingkang nyemplungaken wonten ing samudra Minangkabau. Namung nggih anak Prabu. Tumrap lelampahan ingkang sampun kepengker kula namung dumunung ngestakaken dawuhipun Paduka anak Prabu Duryudana. Ingkang duwe nguni anak Prabu mundhut supados ical kekiyataning para Pandhawa. Pun bapa sampun nyaranani wujudipun hangapusi dhateng pun Werkudara. Tata gelar kula piring ngupadi tirta pawitradi. Namung gatosipun badhe kula pejahi. Kanthi srana kula cemplungaken wonten ing samudra Minangkabau. Ewadene sareng wonten gugaten para putra-putra Pandhawa lajeng dipun pasrahaken dhateng pun bapa menika lajeng kados pundi anak Prabu. Ewas menten pun bapa mboten selak lan kula mboten badhe swaling kayun. Sampun salesipun lamun anak Prabu pasrah dhateng pun bapa Sukalima kedah kula menika ngrampungi tumrap para putra-putri ing gadahi penggugat dumateng anak Prabu. Anak Prabu Duryudana. Kula sipun kalih sanget sampun kuwatos ing penggalih. Para putra-putra ingkang gadahi swara gura menika wau kenging kula upamekaken kongkang mangungkung wonten lebeting ngeleng swantenipun seru namung boten bebayani. Sepinten juritipun para putra, sepinten ampuhipun para putra. Sampun tengah para putra. Pandhawa kewala wajrih sungkem dhateng pun bapa. Menapa malih menika putranipun Pandhawa. Ngaten menika namung dumunung wonten ing panggertak kemawon. Menaipun bau sakmun purun medal. Lumampah dhateng randha kumbaya. Sami ajrih sedaya para putra Pandhawa pun bau Sukalima. Milawi caken menika anak Prabu Duryudana. Bab menika mboten perlu dipun penggalih kanthi lebeting manah. Menika dipun anggap satunggiling panggoda saking para putra temanduk dhateng anak Prabu Duryudana. Dipun kendelaken kemawon. Menawi sampun jelarak wangsul piyambak menika mangke para putra Pandhawa. Masa puruna dangu wonten ing ngriku. Tiyang Mesanggrah menika kathah prabeyanipun, tiyang mondhok menika kathah prabeyanipun. Masa kuwawiya badhe Mesanggrah wonten mriku terus kemawon. Ingkang kula kuwatosaken menawi ngantos menika mangke sami sowan dhateng Astina. Pitados mboten, mesti mboten. Menapa ingkang kawanturanipun para putra? Mboten wonten sowan mriki. Upami sowan mriki mboten kirang kathah para senopati praja gemblengan kula para Kurawa. Pedahipun menawa Paduka nglimisake lambe mlendhokaken padharan para senopati. Sewanci-wanci para putra sowan mriki. Pasrahaken kaliyan para senopati praja Astina. Henget menika gemblengan kula saged ngunduraken para bayi-bayi sing amarta menika wae. Mekaten Bapa. Kawula nyuwun nggih. Inggih to Bapa. Siang pantaring ratri kula mung cumadhang keparing ing Jawa menggah kados pundi kang badhe ndamel lampahan kula mriku mangke. Lagi eca wawan sabda Horek kang sumewa kekering pasewakan kathah samyon narka wonten Tiradamata pedhot king wantilan salah neh ana kang anarka wonten kutha tilar saking pandengan gles nindya mantri hanit
darunaning kita wis uning engkati ya sowan Ngarasendra kawula nuwun kapareng hamba matur rasa paduka njing Padukendra. Paman Harya napa? Menika geger jawining pasewakan sareng kula taliti. Ketingaling pagelaran wonten Nalendra sakembaran ingkang badhe marak sowan ngarsa paduka njing Sri Naranata. Ana Nalendra ingkang ngarsa sowan ing ngarsaning ingsun. Kawula nuwun inggih. Yen mengkono paman ingsun kepareng nampa marang praptaning Sang Prabu. Marata muli paman denage aturana rawuh munggah nyang pasewakan. Pareng mrapat lumengser saking pasiban. Leng-lenging driya mangumang. Mangkung kanduan rimang. Lena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang tiyah utama lah ing kono to wau Erkianapati Sengkuni sampun mengser saking pasilan Biyadaya pinanggih dhateng Sang Nalendra kekalih ingkang ngarsa ngabiyantara. Biya ngaturaken ingkang dados para Madyawasana dawuh timbalaning Sang Nata Prabu Duryudana. Sampun tinampi lawan Sang Nata sekembaran ing mangke sigra-sigra arsa marak mring rasaning Prabu Duryudana. Nalika mangke bidaling Sang Nalendra kekalih ingkang ngrasa sowan amun tansah pinuji-puji mrih rahayuning lumampah.
prapapeh pindha sata manggih krama. Liri sata amatarangan nggih makin alendur kekalih. Katingal maksana ndadap lengkalengking eka padha. Dipicaketi ngarasana temangsa sonda lenggah tumungkul amari kelu kaya kanjema pertala mukane. Kacarita para sumewa pating klesik padha sebawa jawil jenawil samirowan. Ing batas samyang raos daya apa wigati nyono Narendra kekalih kang ngarsa marak ngarsaning Samanta Prabu Duryudana. Nenggih Prabu Duryudana kaget durwekasan. Ya nampi dhateng praptaning sang katon kekalih. Saking dringing driya katinggal enggal kadangu.